pejabat maka harus amanah, berjuang demi rakyat. Ayo semangat, ayo semangat. Tunjukkan kita kuat, punya hati ada niat, ada tekad tahu bulat. Ayo berbuat. Kabeh gawe raga. Sangkuni paring warta dana buta proyek negara. Kabeh kudu iso nanging aja sembrono. Ala saitik penting ra ketara. Iki proyek gede nanging aja nganti lali turane dikantongi paman dibagei. Sangkuni nake janji yen bakal dikepahi. Meeting bengi-bengi poro-poro mabuk whisky bacaan ingkunge gede. Semuanya happy. Karo gadis seksi Silinggo Angela Sari. Durmokati dadi menteri noto proyek go pribadi penting dadi kudu padi. Tuku Ferrari. LSM disangoni anggaran kudu setiti mlebu kantong metu mburi. Sing digoleki. Infrastruktur sokor dadi kualitas ra peduli penting rakyat ora ngerti. Harap dimaklumi. Pencitraan nomor siji aktif medsos pasang aksi macak melas wani rugi. Durmokati pasang kata motivasi dadi aparat kudu iso migunani. Durmokati sidak proyek ngagap cerutu gandeng cewek parfum wangi mambu elek konten sibuk kudu enek eleh nyekel cetak nata botok eta-eta maca iso katon prigone ra cetha ora rumangsa. Dulur kabeh penting oleh sana kadang kudu madang kanca kendel dadi kandel kabeh dicekel. Proyek sampai iso holiday wis ranggagas mutu bangunane dana separuh mlebu kantonge kari ngatur gampang ngantekke yen dadi aparat apa meneh duwe pangkat kabeh disikat urip iku nikmat. Kembang tebu Joko Tasyin ra mlebu dadi kurus sugih bondo awak lemu aja ditiru. Iso ngoyo. Durmokati dadi menteri noto proyek go pribadi penting dadi kudu padi. Tuku Ferrari. LSM disangoni anggaran kudu setiti mlebu kantong metu mburi. Sing digoleki. Infrastruktur sokor dadi kualitas ra peduli penting rakyat ora ngerti. Harap dimaklumi. Pencitraan nomor siji aktif medsos pasang aksi macak melas wani rugi. Durmokati pasang kata motivasi dadi aparat kudu iso migunani. Belgia edes tenan. Yo ayo iki mlebu bulan poso. Para menungso mulai toto-toto. Nata manah toto jiwa mepet durakara. Kudu luwih apik atau tumindak ala. Jare Sengkuni niat belajar ngaji. Pengen uripe iso ayem migunani. Sengkuni pengen cedak karo Gusti. Sengkuni srei dengki kudu mari. Obat neng obat. Durca sono play duga mbok menawa. Mlebu sasi poso kudu dadi tulodo. Karaoke judi babar leren sawetara. Senajan rekoso nanging niat kudu ana. Nyawa kahanan bismane tambah ayem. Begawan dono ati seneng mesam-mesem. Durmokati setel kendom laku kalem. Citrasi leren bentuk jodi gunem. Wis wancine sasi Ramadan wayahe poso. Jare simbah demi
Wiwit babahan hawa songo tumrape menungsa dadi laku kang utama Punta dewa tambah sabar bab agama Bima lan Janaka ora kendhek yen ndonga Nak kula sadewa nata manah olah rasa Drupadi tansah syukur mring kuwasa Kiai Semar paring dalil ular-ular nolo gareng buka kitabe diwetar Kiai Petrus wiritan donyane ambyar Ustaz Bagong teko preman kampung padha bubar Mas Togok duwe niat pengen tobat Mas Bilung leren preman ojo kumat Mbok Cange tambah syukur ora sambat Mbak Limbuh gawe jilbab tutup aurat Wis wancine sasi Ramadan wayahe poso jare simbah demi teki pondo wis wayahe tuminggah becik ora sembrono apik saben dina tekan poso arep teko la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wa'dil amin Gusti Allah sejatine pangeran kula Nabi Muhammad iku panutan kula Nabi Muhammad iku panutan kula Le sak sekti-sektimu ojo lali marang wong tuamu ya lan kudu andhap asor marang liyan ojo gawe loro ben kabeh sinambung karo kebecikan kaya sing didhawuhne guru lan leluhurmu ya Ger elingo Ger Wis kondang kaloka waroke saking Ponorogo andhap asor bangsa selira tansah manunggaling rasa waroke iku sejakining manungsa sing kawentar saking mandra kuna mata lelakuning jiwa tumuju rasa sampurna Mata rambine sarwa ireng mesti nganggo udeng ketingale kereng mripat mendeleng ojo sampe diguna mergo yen nesu iso kaya masak gereng warung iku memayu hayu ning bawana tetep medika kawin rikala semana tansah manembah para sing kuwasa ngapeti jiwa raga tumrap nusa lan bangsa ajarane luhur becik budi pakertine ngolah raga uga ngolah mata batine kuat imane uga tata patrape dadi manungsa sing jejeg ana gunane para murid digembleng ilmu kasekten supaya uripe tansah dahat kinabekten tumindak durjana kudu bisa leren ikhtiar mesti nanging kudu tetep senten wis kondang kaloka waroke saking Ponorogo andhap asor bangsa selira tansah manunggaling rasa waroke iku sejakining
prasaja kawit guna seca tekan sira menggala aja padha sembrono yen simbah paring sabda kuwi padha gatekno aja dilalekno simbah waro iku guru sejati menehi kawero kanggo lakune ati ilmune pasti aja diplenjani iki putumu ayo ngaji lan nyawiji Mandra kuno, tumoto, lelakune jiwa, tumuju rasa sampurna. Wiwis kondang kaloka, waroke saking Ponorogo, andhap asor bangsa selira, tansah manunggaling rasa. Waroke iku sejatine manungsa, sing kawentar saking Mandra kuno, tumoto, lelakune jiwa. Rasa sampurna Begawan sabda wala hangendikan paring sabda Prabu Baladewa midanget nilungga sila hangaji kitab nyoto laku urip kang utama ora mung diwaca uga dicakni pentumata Ger Baladewa iki ana crita nyata Bupati Togo kae wis ora dipercaya mula ya bal elinga kowe sapa yen dadi pemimpin aja nganti sembrono jaman wis angel rakyat aja mbok engkel jaman wis edan aja micek kahanan dipikir sing tenanan yang gawe kebijakan reset sithik wae dasmu dadi taruhan ngene lho bal iki dadekno pelajaran yen dadi pimpinan aja keblasuk dalan macak dadi preman kemaruk tur arogan banjur diladeni jebule sik pringisan jaman saiki lucu yen wayah gawe ratu kanthi dalan pemilu dipilih nganggo sangu 50.000 milih ratu apa watu 50.000 munggah dampar goyang-guyu Begawan sabda wala hangendikan paring sabda Prabu Baladewa midanget nilungga sila hangaji kitab nyoto laku urip kang utama ora mung diwaca uga dicakni pentumata Bismillahirrahmanirrahim Ger Baladewa anakku kita critani yo Bupati kulon kono Togo kae saiki ora dipercaya munggane pajak nantang rakyate akhirnya diprotes saiki mula iki dadi ya kudu digatekne ya dadi pemimpin lakumu sing jejeg lakumu sing tumata ben rakyatmu tambah mulya Ger Baladewa aja mbok sepelekne yen musuh rakyat aja nganti gemblele elinga munggahe aja penak mudune eling rekosane aja nganti disedakne mula ya bal yen entuk proyek gedhe aja gampang milih njur golek turahane mula ya bal pajak cukup sak madyane
wis abojo ditambah sengsarane. Begawan Sabdawala hangendikan paring sabda Prabu Baladewa midhanget nilungga sila hangaji kitab nyata lagu urip kang utama ora mung diwaca uga dicakni ben tumata. Begawan Sabdawala hangendikan paring sabda Prabu Baladewa midhanget nilungga sila hangaji kitab nyata lagu urip kang utama ora mung diwaca uga dicakni ben tumata. Jangan kowe jungkel rakyat saiki kandel. Jangan kowe glundung timbang mudhun kemul sarung. Jangan kowe jungkel rakyat saiki kandel. Jangan kowe glundung timbang mudhun kemul sarung. Dudul dadadu ditata karung guyu besar apa kecil menang mesti mecicil siji loro telu papat lima enam kalah dadi awu menang mesti digunem. Sabune lungguh kursi Ombenane whisky dadu disebuli atur strategi Muhammad Kamit matek aji kudu iso bati mergo menang kuwi bakal dadi solusi. Bersasana mlebu metu aromane cium pikirane saru ngumbar hawa nafsu menang bakal iso madang madang geden bakal oleh balen. Ing praja Ngastina dadi seksi nyata aku Durjana tumindak citra bakal cilaka wis kaserat ing Mahabharata. Yudhistira ngelus dada lah kok kulak molo sakonane banda kabeh diudhokno ora mung Amarta apa maneh Pandhawa Pancali uga kabeh diwenehno. Duryudana guyu kekel sengkunine kendel kabeh dadi buntel satu dadi piandel sasana tambah gatel tangane goyah gaya Drupadi dicekel jarine tambah kandel. Ing praja Ngastina dadi seksi nyata aku Durjana tumindak citra bakal cilaka sakabeh bisa dadi tuladha. Ing praja Ngastina dadi seksi nyata aku Durjana tumindak citra bakal cilaka wis kaserat ing Mahabharata. Dadu dikopyo nganti metu besar apa kecil menang tambah semrindir siji loro telu yen kalah dadi awu papat lima enam yen menang mesti maru.
bis mabuk setelane owah, Kernete sibuk penumpange mutah, Rating pasang kiwa jebul balik arah, jarene tuwa. lah kok isih kaya bocah. Weladalah iki jamane dagelan, iki anane mung ning jagat pewayangan. Aja padha guyu dadi ora lucu, aja padha nesu timbang sakit pikiranmu. Semar gugat praja malih gedhe bebasno, hukum kaya dakon nggo dolanane penguasa. Gareng lagi oyeng ora kerja lah kok gepeng, bengi dadi celeng lakune nedeng-nedeng. Sopir bis mabuk setelane owah, Kernete sibuk penumpange mutah, Rating pasang kiwa jebul balik arah, jarene tuwa. lah kok isih kaya bocah. Petro esok-esok buka toko karo ngamuk, dagangan burung payu tagihan pajak wis masuk. Bagonge bangkong tangi awan plenggang-plenggong, langsung sapa pawon wakul segane sik kosong. Togok legak-legok di PHK dadi goblok, bilung lontang lantung durung demo wis kepentung. Cangik dadi babu bayaran potong seminggu, limbuk ketok tuwek sesasi wedake entek. Aduh, aku malah elek. Sopir bis mabuk setelane owah, Kernete sibuk penumpange mutah, Rating pasang kiwa jebul balik arah, jarene tuwa. lah kok isih kaya bocah. Sopir bis mabuk setelane owah, Kernete sibuk penumpange mutah, Rating pasang kiwa jebul balik arah, jarene tuwa. lah kok isih kaya bocah. Iki sing digawe bakal nunggu kursi kene, dadi wakil pemudane. Jare Bagong bangun praja, kari ngatur duit negara, iso katon kerja nyata. Bagonge munggah podium, gawa amplop andum-andum. Iki bukti ramu ngomong kosong, wani rokok kadang masih ora tepelo. Coba gambar Bagong, aja sampe podo ngeblong. Pengen bisa ngomong, kudu pinter ngomong, ngelus jalan jeglong, janji dek takon. Rambut kelimis, lambene lamis, lambene najis, kalian di pasifik. Macake koyo artis, wedangan kudu gratis. Kamu wong cilik, kaya nangis-nangis, apa maneh rondo, ayo kita sini. Bagonge mendem sepetes, ngalor ngidul apus-apus. Halo, perkenalkan saya Bagong, sarjana ekonomi
negara iso katon kerja nyata. Bakonge munggah podium gawa amplop pandu-mandu. Waktu kampanye kumpul relawan, Bagong sadar jaga penampilan. Bakon nganggo sepatu lange nyemut jarutu. Kudu tenanan dan meyakinkan, sering ngutip ayat ben ora konangan. Laku ning dalan dikawal preman, ning pasar blusukan pasang kode SMA. Sing ditonton tenan arah Jawa nggo pancingan. Malah nonton nang kene tebar pesonane, akeh programe Bagong siji dhewe. Bagong nganggo ketu kaji atau dalil nggo ngapusi. Iki sing digawe Bagong nggo kursi kene dadi wakil pemudani. Jare Bagong bangun projo kari ngatur duit negara iso katon kerja nyata. Bakonge munggah podium gawa amplop pandu-mandu. Bakonge mendem sapertos ngalangi terapus-apus. Bagong. Satrio tengah tanding masih ora tak beli. Bangsa eling marang ingkang peparing. Sekti tanpa gaman, kendang tanpa guneman. Bangsa karan duka kewarisan. Antasena utawa Kudara, putune Dewa Bathara Baruna. Lair saka ibu namine urang ayu. Satrio lugu kanggo sami tuhu. Antasena saking Sabta Pertala, duwe kasekten kang kebal pusaka. Iso miber ambles bumilan ing tirta, tansah pinaringan kanugraning Jawata. Disanggeni Putra Raden Janaka, Ibu Widodari Dewi Darsana. Liyantune alit omongane rada legi, satrio pinter tumindake bener. Sang geni ora duwe rasa wedi, wedi marang sapa wae sing bakal ngalami. Laku sejati kang telu ngandhang beli, tansah ngerti ring kersaning Gusti. Satrio tengah tanding masih ora tak beli. Bangsa eling marang ingkang peparing. Sekti tanpa gaman, kendang tanpa guneman. Bangsa karan duka kewarisan. Undang anjing langit kolom bali. Katone jangan kalis bisa kawekan. Bocah kecarita wayah brata yuda, sanggeni Antasena wajib bela praja. Kudu gelem dadi tumbale Pandhawa, bukti memayu hayuning bawana. Tanpa mikir dawa, puncaknya kayangan, nemoni yang menang, dingin kaleksanan. Menangi Pandhawa, ra bisa ditawa, masih bakal cacat nyawa lan ludira. Satrio tengah tanding masih ora tak beli. Bangsa eling marang ingkang peparing. Sekti tanpa gaman, kendang tanpa guneman. Bangsa karan
bagus Buma naraka sura eling ngger pakartimu kang kebacut Buma pun Rama ora getun marang patining Samba jar nyatane Samba duweni dosa luput marang sira Buma mula wis trep yen to dipatrapi pidana nanging kowe lali marang welingipun Rama aja nganti pisan-pisan wani marang pamanmu Janaka jalaran Janaka Kresna kuwi padha nunggal misah kowe lali marang bab kuwi kodrat ora kena diwiradati Jali Suta kudu dadi Jali Suta perang anak kelawan popo Sri Bathara Kresna tanding Buma Narakasura Yudha kan sirita tanti darmaning satriya Cakra Sudarsana musuh aji Pancasona Kresna dadi jalarane Yudha awiwiti saka laku kang durjana gawe setija murka lara brata merga adilan garwa gawe tumindak cidra Raden Samba Pangeran Dwarawati putra Kresna kalih Dewi Jambawati nanging kurang tata milik gendong lali dolanan geni karo Hanyanawati Ngerti yo Hanyanawati kuwi sapa jebul dadi garwa Buma Narakasura sapa karo Buma iku tunggal bapa padha-padha sengsara babagan asmara Indraju tresna setija nantang lara adem panas nesu atine ora trima nanging piye maneh tresna iku kadang aneh ibar adalah maut cinta dadi kebacut Jali Suta perang anak kelawan popo Sri Bathara Kresna tanding Buma Narakasura Yudha kan sirita tanti darmaning satriya Cakra Sudarsana musuh aji Pancasona sapa tasma atok motok moro ora mok go sedelok kowe lali Hanyanawati ki sapa kuwi bojoku pakene tak kok bergoncang kalau setija pancat nyono paring arjo dikompori wilmuna kelebon Bumantara goleki Samba banjur dipulosara remuk regane Samba akhire tilar donya kebaan karo Samba dijuwing-juwing setija marem ilang nasu ilang genting sabanjure kuwi nanging cukup dadi eling sadar yen ramane nesu bakal perang tanding surat teleng dadi segara ludira amarga digempur Setyaki lan Udawa Kresna mendani Cakra Sudarsana setija sedagep rapal aji Pancasona Raden Gatot Kaca miber ing dirgantara nunggu cakra nebah janggane setija pungkase cerita akhir Jali Suta jasate Buma ngambang sirahe ning angkasa Jali Suta perang anak kelawan popo Sri Bathara Kresna tanding Buma Narakasura Yudha kan sirita tanti darmaning satriya Cakra Sudarsana musuh aji Pancasona Jali Suta perang anak kelawan popo Sri Bathara Kresna tanding Buma Narakasura Yudha kan sirita dadi darmaning satriya Cakra Sudarsana musuh aji Pancasona Rama kula lepat kula nyuwun pangapunten Rama Wiwi antar tiga cokan keguyon tadi tangisan Berlopis kuntul baris palakan hutan tangis Hukum apa rasa kudu jejek lan setia Rawe-rawe rantas dur angkoron dibungkas
delok guyu cekakaan. Kanongane metu kae penontonne guyu dhewe lucu-lucu joget-jogete dadi rekeng hiburane. Pentel bujang ganom penontonne domblong sungkat aja bolong tambah kongkang lan genong. Saltomu kurang miring apa saltoku? Miring kowe. Ora ngono. Ganongan dadi tondo, ora ana sing liya, pancen ora ana anane ning Ponorogo. Aja padha bingung iki seni adiluhung, yen ora ketulung langit bakal kebak mendung. Para kawula muda aja padha sembrono, seni iki nyata mula padha lestarekno. Durung bacot ilang kudu bisa gawe padang, mumpung isih londang ayo padha tumandang. Kanongane metu kae penontonne guyu dhewe lucu-lucu joget-jogete dadi rekeng hiburane. Pentel bujang ganom penontonne domblong sungkat aja bolong tambah kongkang lan genong. Kanongane metu kae penontonne guyu dhewe lucu-lucu joget-jogete dadi rekeng hiburane. Pentel bujang ganom penontonne domblong sungkat aja bolong tambah kongkang lan genong. Aman, ganteng sih. Heo, mana ini kowe? Iki lho makane mano. Oh, tangi turu, ngombe susu mano, ngono kuwi ya panggilanmu kek. Yo, kan ganteng Bu, mau kan yo susune wis sak kendaraan manis. Ganteng terus ka oleh-oleh wae. Gue yo golek gawean sing genah. Engko nek menang iki lho Bu, dongakno makane. Ojo nusu-nusu wae to. Nandur sawit kono lho apa? Melu-melu trading apa melu staf khusus presiden ngono lah yo genah. Gini. Kowe kan yo reti to, aku biyen ki hobine mano. Rasa nusu-nusu, ki tanganmu kok gronjal-gronjal ngopo to? Ah, guyu ngono ku lho. Wis to dongakno manukku menang. Engko tak tukokke mesin cuci, mbek tambah ayu, tambah kinis-kinis ya. Tenan ora? Wis kalem sik. Nah, mun aku mulai gawekno susu ya. Susune oke. Oke. Ya beres. Tak rumat saka piye tak lolo nganggo cangkring aku pamit gantang yo dik muga rezekine apik Para kicau mania masih bersama Enggar Boy Gang Baninas Yau Labana Al Yau Ready Kicau mania Kicau mania Kicau mania Kicau mania ora mangan lan duwe gaji bulanan lah wong dudu tak kantoran tonggo-tonggo padha isin yen kepethuk isih esuk
dodak nyumet rokok manukku wis manduk-manduk. Nak dadi tangan ditrateni yo lumayan. Setar sekomung laputan rawet tiro sing pos-posan. Manuk sekti mondro kuno modal nekat karo donga. Mania kawan bayi manukku wani kemati. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Burungku datang, semua senang. Burung berjuang, suara lantang. Burung berdendang di atas tiang. Rakutu kondang, sing penting menang. Burungku gacor, wes mesti sekor. Burungku merji, rasa domeri. Burung menari, naikkan tensi. Angkatlah topi, minat monggo capi. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gaspol danga, di gaspol danga-danga. Manukku siap nembak, poin kura ke oyak. Rai kebiak-biak setelan wis gaspol danga. Muraiku menang utak liyane podo nyingak. Aku ra golek musuh, yo ora seneng rusuh. Yen podo kepethuk aja lali aro-aro. Podo takkan tangan, rasa iren-irenan. Seduluran mergo hobimu go berkah rezekeni. Kicau, kicau, kicau mania. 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 Bu, ki mergo Tori menang. Ngokek nggo tuku mesin cuci. Nyo. Duite sisan mbok kumbah. Le? Yau, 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 yau.